Wasyaga campur sari jelas nada kenging para pradonga abya busananira lera surya wadalira saking Jolanidi arsa madangi jagat dok mungup paning sabocah ing ukir marababak kang sumilat ya rasa ting surya mekolan gunung
melu aku kene ayo ayo ayo. Ayo kowe. Nek kowe melu aku ayo. Ayo melu aku. Ayo ayo ayo. Ayo angel-angel melu aku. Ya pun. Ayo angel-angel yo. Ayo angel-angel ayo melu aku. Ayo melu aku ayo. Jangan jangan yo. Melu aku kene ayo.
Kenyong ayo wong ayu. Ayo, ayo, ayo. Kasih aplaus yang meriah untuk Cakil Sragen Indonesia. Hati Bogel Prayitno. Ayo tompo sik. Atur salam pambuka sinar para kadang jelas nada campur sari. Aturaken wilujeng dalu wilujeng parsane kula kadang jelas nada campur sari ugi AJS Audio Sound System.
Lagune napa, Pak? Niki, alhamdulillah sesuai dengan suasana malam hari ini. Anak putri saya, putri kesayangan saya sudah kami serahkan kepada Ananda Ijul Vicky. Sesuai judulnya yaitu Denok. Nggih. Siap. Masukin, Mbak. Bacaane sarwa Pak Agus Poleng. Karo HE, Pak D. Oh juragane parian. Jenengan riyen Pak D HE Pak D. Kados adatipun, monggo. Monggo Pak D. Lah mengke dosa mboten nek mboten parian. Ora Mboten. marah. Oh HE. Nah. Ora Ora ana parian yo bayar ya, Dik ya. yo bayar. Etan soto kulon ya soto, ora kaya soto kuali. Ayo Mas. Kicing miring. Ayo Mas. Kicing miring. Tiwas edan sepulung guyon. Ayo Mas. Kicing miring. Ayo Mas. Kicing miring. Salalila. Pak D, niki nganggo HE malih lho Pak D. Wih, jolali lo kayak anak danane Lah lo gitu. nggih. Weton mati yon kerasa penak ora kelem